kesempatan. Oh iya. Oh ngerti. Kesempatan apa nek pomo tua padha tua ya pilih Pak Jumari. Yo, be. Tuane iki. Emang masih kuat, Mbah? Kuat sing apa? Kuat menahan beban hidup. Masih kuat. Nduk tak kandhani ya, Nduk. Heeh. Wong ki tuwa ki mung umur. Kekarepan iki padha wae. Oh. Apa yang ngono? Heeh. Dadi aku ki tuwa iki mung udel munggah. Heeh. Udel mudun. Udel mudun. Idul midun wis empuk. Krungu ora kae. Oh, kaya ngerti-ngerti ya. Ya ya Pak Bagi. Ayo. Krungu ora? Ayo aku mari karo yoga ki wis tau anu kok. Cedakno. Wis tau ketatalan. Apa? Mulane aku arep garapi kaya ngopo aku meneng wae. Manut. Wis tau aku ngenehi salah siji Heeh. ning pondokane aku. Kepake. Cekat yoga lho pirang kompak kok yoga. Diragum. Kandhane. Kowe muni apa? Iya. Terus Kowe dagelane wis bintang tamunya wis Pengpengan ngono. wis peng-pengan oke. Yoga mbok remehke. terus Aku ngetokne aji-aji. apa iki? Kaya wong semene ki ora gigrik, Ora wedi. ora mundur. Apa kowe aja sini? Muri tembok. Dadi aku ngetokne aji-aji. Ngetokne aji-aji kanca-kanca wis ora sida. Ora sida. Ora sida menganiaya. Ora sida. Ngetokne aji-aji aku njaluk ngapu. Wah. Ameng arep njaluk ngapura. Ono terus kemaki sik Aji-aji lho. wong Jawa ya ngono. Iya. Kowe Apa? ora cek legan to. Legan iki perawan pun duwe bojo. Iya. Ya Mbak Riri tak wis. Iya. Bojomu apa kae? Ojol. Kok ojol to? Odol. Oh, anu, Apa? judol ya. Judul apa? Jujuran kuwi. Judu. Endo, Apa? jujur wae, kowe kon milih iki. Heeh. Rombongane Pak Jumari iki. Oh, rombongan iki? Heeh, rombongan sak Berbolaras iki ya. Sik mbok pilih sapa? Kowe cek legan lho. Iya. Profesi apa? Profesi apa? Oh, pilih apa? Sing nabuh iki sapa sing orjen apa ya? Heeh. Arjen Saron apa Sliter? Oh, kan milih. Heeh. Apa? Ya? Ora milih. Aku dalang no. Dalang. Kowe milih dalang. Heeh. Wah, cilaka. Kok cilaka. Besok yen wancine kowe omah-omah Heeh. ragat anak. Terus Pak, jaluk biaya SPP. Oh. Oh, piye? Enak duwe bojo dagelan lho. kok iso? Kok iso? Dagelane duwe duit ora duwe duit ki seneng. Piye kuwi? Atine ki seneng. Heeh ngono. Rendedet ya sedih to ya. Sedih to, susah. Sedih to, susah. Aku susah kuwi. Munafik kuwi. Guyon terus. Guyon terus. Sedih guyon ana. Ya yen ora gelem dagelan tak anjurke. Rombongan iki kowe njaluk uripmu seneng bahagia terus. Heeh. Lah kowe rabya karo sing girong. Rapi kok kira. Kok malah kira? Girong ki seneng. Lah kowe keplok terus lho sak seneng. Kan kowe doro ngono. Nduk, sik Iya. yen kowe omah-omah tak dongakne Iya. kowe keluargamu sakinah mawaddah warahmah. Amin. Barakallahu laka wa baraka alaika. Maabainakum wa biqoi. Sok yen kowe ngandhek ngati-ati ya nduk ya. Pripun? Kudu kerep konsumsi degan kambil ijo. Iya. Lire ben. Sak banyune sok Ben piye? kandungan iki ben resik, bayi iki sok yen lahir resik. Oh, putih. Ora kaya sing kae. Kayak sing di Demong. Bagi Bagi daerah jam. Piye. nganu Mas Gareng. Pripun? Iki keluarga Agung kok nanggap wayang iki werdine apa? Yo, iso jawab ora? Lah iki tak takoni. Memetri dusun. Kok merti dusun? Memetri Merti dusun ki ora nanggap wayang ora apa-apa kok. mergo kon tradisi. Ya tradisi ya tradisi. Mergo Tradisi tak wis atur tak kandhani Mas Pripun? Gareng. Nggih. Nanggap wayang Purwa. Nggih. Wayang wis Ringgit ngarani Purwa. Wahyu, Wahyu Purwa sepisanan. pisanan. Nggih. Piyai Agung Desa Ngoho kene Nggih. nyadong wahyuning pangeran Pangeran. ingkang lantaran wayang kulit Nggih. Nggih. dengan jalan Ki Jumari Hadi Junarto semoga bermanfaat berkah dan barokah. Amin. Mula wayang iki dipanggung kiwa tengal ya Mas. Nggih. Witan Simpingan Jawa Tengah. simpingan. Nggih. Lho. Diadani kelir. Kelir ki loro cacahe.